Bateh balik maneh nok kabar sepasar. Montor Chevrolet kobong nok dalan Pantura Tuban Rebo sore. Mobil rupa abang iki idep-idep ngetokno beluk karo mbledos sampai mobile kobong. Proses mateni geni gawe deg-degan mergo genine terus merembet karo bolak-balik ngetokno swara bledosan. Mobil Chevrolet sing nomor plate W1076TM kobong nok jalur nasional Pantura Tuban, tepake nok dalan Panglima Sudirman Kelurahan Karangsari Kabupaten Tuban Rebo sore. Mobil rupa abang iki idep-idep kaping ngarep mbeluk ireng kandel. Sopir karo sing nok jero mobil terus sing liwat langsung padha bingung, padha melayu ngadoh teko mobil. Gak suwe enek swara bledosan karo geni sing ngobong mobil. Enek siji satpam sing sempet ngusahakno nyemprot apar kanggo mateni geni, tapi geni terus mbulat-mbulat. Sauntara kuwi Pak Polisi sing teko ning nggon kedadean ya njajal mateni geni nganggo banyu, tapi gak iso alias gagal. Gak suwe petugas damkar teko nok nggon kedadean. Proses mateni geni yo gawe deg-degan. Soale petugas sing goyang geni idep-idep enek kendala nok mesin semprote. Sauntara zulatan geni terus merembet ngobong mobil. Pirang-pirang menit kepungkur mesine banyu mekan terus petugas kasil mateni geni. Tapi mobile wis kobong sak kabehane. Mobil sing kobong kuwi nggone Rizky 30 tahun wong Kelurahan Sidorejo Kabupaten Tuban. Saurunge Rizky sempet nyervisno mobile terus dinggo njupuk tipino omahe kancane. Tapi pas mobil kuwi bar diisi bensin, idep-idep mobil mbledos terus metu beluk ireng kandel nok nggone kap ngarep. Korban langsung metu teko mobil. Diduga geni asale teko konsleting kabel sing asale teko kabin mobil. Slamete ora nek korban jiwa utawa babras nok kedadean iki. Petugas yo ijek nglakoni itung-itungan kerugian sing dialami korban. Walah, belai selamat Bateh. Tetep hati-hati ya. Ziki Muhammad, Husni Mubarak, CTV Tuban.